datang wong badak, selamat datang. Kateng rana jambu li abang. Ya siap sing penting dipayah ape, Pak. Ini kan hidup. Naga ya. Ya naga, Mas Naga. Jaging Mama Anis kan ge, Kang Ego. Sedulur sing duwe Setar Suara FM sing duwe Curug. Demen lahir batin. Kang Ulis Curug nyuwun lagu ya kesengsem. Alias kerang-raman kerung-ruman senggol kanggo Kang Wis Ulis Pranti. Kang Ulis Pranti njaluk lagu e Klambi Abang uga mantan tuan rumah Kang Bobi Idi gatot kaca lagune. Eh biduan pada nembang mene. Mbak kesinden wayang masa sampai kapan bega masa pensiunnya. Mbak kebiduan mau umur 35 ga wis. Yo, nih ya. Pengen nih, yo, selalu katon kesawang. Kepengen nih, mau ngadoh sang pujaan. Kepengen nih, lamon keturutan. Pengen nih susah senang bebarengan. Ia demen ning kakang ora bohongan. Kula demen ning kakang pancen temenan. Kula demen lahir lawan batin. Bangun kula demen pengen sampe dikawin. Bener cinta duduk janji mati. Tapi cinta saling menyayangi. Ah bener cinta as duduk janji mati. Tapi cinta saling menyayangi. Cinta kula ora bakal pisah. Kena pisah cuma karena nyawa. Thank you.
yen meteng teng Gatot Kaca Sastri Basane Ari Amang tegas pangucape gelem disiplin Ripe mama bumi iki ora soka gawe saningan yante sopan santun kudu bahasane bisa mikat ati senat sing awake ati bareng tungkas setengah ake wang padan ke bintang bayangan nek mana-mana wayang seneng lakunge nomon bareng tungkas setengah pantes temen yang disawang singkadung wang kaya dewan sampai mudung sing kayangan wongnya gagah perkasa langkah padane suka goda sampean lakas sejene apa mani yubis nunggu kula rasa ketimbang arep ngomong ora wani masih mirang ning sampean nanti abang sing tak sayang mangga senenge yen kula dadi jodone awan bengi ati kula kebayang ing sampean wong lanang dadi pujaan langkah siji mung siji cuma sampean bayang temen lamun kula dikelakon hati grogi lan iku lama beli seneng rada pratin bakal tekan ing karang tumaritis bagian tujuan bagus gua dianggapnya gua salah mawon mikir gopes bakal dilengkul aku mata hijau ireng mawon bakal lengir ngalami kula dijejeli karo terasi apa deleng iwak petek dan dengarkan iwak petek dados pripun anak putening Semar boten saged didame dicidrak mawon tuman kudu salah siji anak sing dikorbanaken diantawise gopes cungkring si doglong sing julep nek bakal deleng cungkring bagian mama lagi mangan enak bakal dongol raikun terus pait dicangkem dengkul-dengkul linyu maka tenes semangat cungkring aja nepak gadera sobang ya kagungan isun trisula tapi bakna moder sila tumri rasaklah Thank you.
nyenyet. Mbak bebas. Musuhe wis kabur. Di bening laut modar sendiri. Di bening laut gelayem. Dicetel ing wak pesut sih. Langsung nuju ning Amarta mempiara jimat layang kali masada. Niaga. Dari Mas Slamet Bandar Wedus. Makarjati Mimie Giri kirim doa lagu. Nyambung Kelambi Abang sing Mama Idi Raksa Bumi Curug Wang Perangko gampang angsur. Yo mega kabeh. Jam rolang kirim doa ni wong tua. Sepi wong harap maca kitab suci. Wis lawas kula duwe rasa cinta. Arep ngomong isin kula beli wani. Pesantren tempate wong loro ilmu. Lanang wadon nurut perintah kiai. Sing bengengen kakang tak tunggu-tunggu. Najan ketungkot arep ngomong ora wani. Kula demen kakang, kula nenge sayang. Lahir batin, kula terima. Ora isin ya kakang, kula nenge cinta. Kota Mekah ning arapa tempat wong sembahyang lohor. Harta benda kula orang tak pikiri. Rumah tangga bahagia kita wong loro. Domen kakang, kulane sayang. Lahir batin, kula terima. Ora isin kakang, kulane cinta. Jam rolas kirim doa ni wong tua. Sepi wong arep maca kitab suci. Wis lawas kula duwe rasa cinta. Kabring cungkring gareng lan rencang-rencang emlajang sarasaran
Melayu sewang sewang saking sasae wong Melayu anak kang Melayu ni mengken bung waruyaan anak kang Melayu ni meng Surabaya ya anak nyebrang meng Somak Rombeng gantos kang binus ucap ala niki datang keraton negara Amartapura ya negeri Indraprasta lenggai pun Raja Adil Palamarta jejuluk Prabu Dharma Kusuma panggulu Pendawa Bimasena penengah Pendawa Dipati Arjuna uga serawi pun wong agung ing Dwarawati minulya Nalendra Sri Betara Kresna lenggai tiang Pandawa suruh dengan tine mama kocuruk mama esikit karokang narkoik dit sing mana dong diwe mama raksa bumi mama nurang curup bapak tuan alul bapak tuan alul bos mawang ngaturaken matur kesuwun bapak tuan alul bos mawang dewe nok yuyun ayah bapak meli mama ali pos bawang ki boyot aja galamo baby mila aya nok igun aya kung sipah lapasin pasang urang tepung tetep nu mimit orang kes modal kencanci kembang ros kaya sisir cai jadi saksi ngakuring kungsi bebecen pacaruran ulah rek aral subahan margi pasini wakulan pangarepan diganti ngejanji mata nok enak salon ayah enjen kes ikhlas nikahkan jatino kasih liat cunti kembang ras kayas jadi panglipur sana kada sabenipun Prabu Dharma Kusuma
neraka ing Dwarawati Kaptura neraka. Kesun Kang Primandan. Kesen saya kelingga murda kinempar ing waladri api nari kerama Kang Rumanda. Konjuk semua pangabaktos ku. Mamai genok pendarat curug sing gebeti. Mamai aksa bumi di matur kesun. Bagia kesinggian atas penyenggraman raya mendalak guru najan kulat tumut bagia kata neraka dan dia cahaya nur cahaya atas penyenggraman raya madukara raya masipe mama raksa bumi mama iti mama genep pendara curup sindupen ilik dewek ibu esalpa saking bumpul. Lerasan panjenengan rawuh. Ula badhe nalar dateng jeng raka. Nalar? Nalar pun apa ini? Mama Yogi, Papa Dimas. Kula nyupenaken negara ngamarta kelembak ing jaladri kang sanget wanten. Lan wonten kalimat wonten tulisan awar-awar uwur-uwur gong pecah pinabuh pinggir kewet mama sikit mama kungu curup dewe napa penjabaran nerak pangapunten kumpul lagi. Panjenengan nyupenaken kraton ngamarta kelembak ning jaladri leres. Menurut kula ari jaladri niki toya jaladri niki banyu yen banyune bening toli meneng niku kang bakal ngademaken kang bakal ngayemaken negara Bapak Tuan Alul Bos Pawang ngaturaken tapi yang banyu ini butek toli deres berarti negara amarta bakal kedugian musuh kang sangat lanter kang luwih berat nok yuyun nok baby nilan nok uun gawe keder ing ati neng awar-awar awar-awar niku aban-aban kang maksi tebi uwur-uwur aban-aban mali tapi sabun caket gong pecah tinabuh pinggire wis karuan gonge pecah ditabur pinggire pisan munie ger berarti negara amarta bakal nemoni geger dinani ganorang lali papai meli mamali pospawang dibuyut dewe
Gusti. Ramnya Wira Pandawa juga Gusti Pindra. Ya wis Pandu putra Adia Brahma Montong Aduh kesuman iris baya pangurung rumah berarti negara Marta bakal kedugian musuh kang sangat kuanter. Apunten kuwi. Dakat semonten sampun gerak dipercanten. Arti yang nyupenan iki wong ngimpi kembangane wong turu paribasane Dora Sembada. Dora niku bobat, Sembada niku pantes. Wong ngimpi bobat iki bobat pantes. Tapi wong ngimpi ana ngimpi nyata ya ana. Leres pangandika panjenengan. Nabi wong Pandhawa kudu waspada. Ibarat sedurunge udan sedia payung. Sedurunge panas dia cotom. Sedurunge musuh teka kudu ana persiapan Benteng Amarta wong jejaga. Wong arep karo wong arep iki beda. Wong arep penjahat kadang selengir tuan rumah sejene wong arit tuan rumah orang duwene curiga wong iki dadu gak ngomong kok ana bener nanging kula pasrah mawon dhateng Gusti Kang Kuwasa karena kula manusia tergantung amal kelawan perbuatan. Rai Pandhawa sering dijaili, sering disakiti, sering wonten kang kalar patine. Tapi Rai Pandhawa tetap rahayu. Karena Rai Pandhawa niki bilo gawe nakal. Napa male Rai Prabu Dramakusuma dadi raja sabar tawakal, dadi raja adil palamarta. Bagian dipoyok tenimbang moyok, bagian diecet tenimbang ecet. Segala-gala pasrah nandakaken wong wis cukup ilmu. Ibarat kaleng bakal isinya kebek langka unine contohe Rai Prabu. Sedaya-daya kula pasrah dateng ragain Dwarawati kemawon. Ayo gareng sing ngarep, Ren. Jage. Ya bukan sirah sing manjing ora. Sirah kan biasa ngomong karo majikan. Gedres kalian. Bakar yang sing ngomong wadir sih ya wadir disangka jaluk bom barang ya sirah ini ya beli ya yakin kan beli orang yang kados suan tene panakan ini tak rokok nak rokok nak gelendeng gelendengnya gareng karo bagong bocahku lagi apa di jabat pemen mancing oleh tak mancingan mancing gue ya mangsa ya beloli anak jabu deh beli mancingan ngandel turung manjing wis takon jaburan anu si ketuman ki yang beberekat ki yang bebuntel ya ya songaran lagi kan nah ya deh jaging mamai alip bos bawang dibuyut jarang papai meli bapaknya meli wong kebang mambang lor
laras belok layung soe lagu. Yore majeng, assalamualaikum majikan. Alon-alon keranginan tiwas alon anggar kedinginan karep ngomong priwani kuatire lisan ati sing akhire yen wis ana sing duwe layung sore padang esok seklebate tekatonan bae apa ora kerasa yen kulen lagi tresna mung kepriben wis dadi milik wong sece. Mengapa kula banget demen mung bisa kula ngebayangkan bertepuk sebelah tangan asile suman layung sore padang esok seklebate tekatonan bae apa ora kerasa yen kulen lagi tresna mung kepriben sampean milik wong seje. Kesurung majikan suwun mari ngomong salah bae bakal ngadep karo wong agung ku grogi sira bakal ngadep karo wong agung ngabraja grogi mengambung sikil ping 5 gel kaptone garing karo bagung kaya wong tas melayu-melayu ya pogo kula rari-rari majikan sejene-sejene pada mengendi mblesar layune majikan ana sing menganjun ya ana majikan ana sing ning parean ya ana majikan kotak jelasaken sing awal sampai akhir ya majikan. Sebenarnya kula ki majikan melayu-melayu kita tempuran gini majikan. Sugi duit tempuran. Bertempur majikan. Belum salah setitiknya. Ya sirane maning tempuran bertempur kono. Kebagian kaca setitik artinya ku beda, badannya selangkung karo sekelangkung.
bakal selaku wis lawe. Awas. Padane jeneng jenengan. Jumeneng. Bakal jeneng ning kuburan aja jeneng, Mbak. Bakal jenengan aran. Bakal jumeneng panggonan. Ya wis bruk sira mana sing ngomong. Nolo didorong boy. Rayi Prabu mungkin kula kang meriksa. Bakal anak putune Kakang Semariki kudu weruh sela-sela ya. Mang. Dicampur karo guyon kira ketutup-tutup ge. Bagong. Dalem majikan. Sirat tak kami ini ana perlu? Ana perlu majikan penting kula. Sing penting aja jaluk bon bae ya. Langka. Beli jaluk bon beli kula majikan beli. Tas bertempur priwe? Ning Karang Tumaritis tas dadi ajang perang. Bapak Semar setengah bulan ninggalaken Karang Tumaritis laka kabar beritanya. Barang kula kudu tamu sing kahyangan langgeng sempurna pepatihe Prabu Wisnu Darma. Wisnu Pati arane karo Resi Sri Pabegat Anglinujum. Toli ana dronane majikan. Katoli arep boyong kula sebatul kongkon ngalih ngawula. Jarene Prabu Wisnu Darma pengen ngayemaken jagat Allah supaya terhindar rakyatnya kenang penyakit, terhindar dari mara bahaya bencana, uga bisa gawe subur kelawan makmur. Oli pangsit suara tanpa rupa arane wangsit dudu pangsit. Dhewe gak salah arane wangsit pangsit. Minurut wangsit kang tuniba kudu kedodokan jimat layang kali masada karo dipangawulai ning Bapak Semar sepanak kudu. Malah kula majikan dirayu majikan. Utange jepiro ning amartane? 10 juta, tek 20 juta. Bayarane jepiro pokoke sewidak 200.000. Mbak kemunjung, mbak kemapak sih, madrat nakal kepotongan nakal. Tuli kula kumak motor jabogar kok dibuang ya majikan. Pokok dibuang kayak tirakan kali ya. Tak ganti motor enmax ya. Lamun kula nek diur ba aduh majikan wis bayangaken motor enmax sepira enak ya majikan. Sirane gelem lih. Oh ya tahan uji majikan. Ora-ora kegembang ora kegiur majikan. Ya dah tebak wong ngrayu. Sebisa-bisa. Manis awale blesak angin. Kone akhire wedak ke wediki. Gede utange. Cilik bayarane. Natali. Kula dipaksa kongkon ngalih. Ya. Mari ngawula meneng ning langung sempurna ngawula maning ya. Ada bae maneh menak peningkatane apa-apa. Mari manjak ngali manjak maning ya kecuali mari manjak udah di dalam awan mari manjak jadi tukang sontak ini berarti lah kepala tanya apa-apa sing langan kusuma ngegong ini kayaknya ini jadi enelnya tukang keduk. Jadi siran nolak bolane berantem iku nolak. Akhirnya pepati nibak negama ninggalnya kena cungkring kabur majikan. Ya moga-moga bae cungkring tiba ning pepean kasur konon ka. Lamun tiba ning jurang wah ya remek bebek cungkring. Beli apa-apa cungkring mah tiba aku beli apa-apa. Malah penyakitnya hilang bakal cungkring. Sira mengguyon beran. Wis cukup laporannya. Mundur. Bokat pengen mangan los. Buka dewek baik, urug-urug dewek baik. Oh reng, majikan gereng. Nah ya sebeli-beli aneh, bakal ngamal teman lawu ku serba enak orang. Aja enak. Ibarat wong nginang durung abang, wong itu durung tuniba.
musuh kang sampun gawe geger ning Karang Tumaritis tentu seniki siwep nujuh mriki. Yen magaten mangga rakadya tur benteng amarta anjun. Eh dia bala, dia bala kabeh hoi. Ayo ditemoni Raja Ngamarta, Raja Singoralok perang. Lanang-lanang kaya sinjen ana gelunge. Ayo Wisnupati ditemoni, maka tenus mengedrek dewu. Gadot, diawal Gadot. Mama kuncur gawe kang arta sing manado sareng mama raksa bumi curug mamae idi mamae nugra mama lurah curug mamae genok bendahara curug sing duwe BRI ling dewe ngejailah digawe kang ulis curug ge gedhe kang ulis pranti kang ojo bos maleng mame bangkit sing langgen wetan papae meli minangkane sing gebang mangpang lore mamali bos bawang ibuyut mama yogi papae Dimas tundagan lore papa tuane alur minangkane bos bawang dewe jalok di kawenang kapturan sedugine sema sema saking pundi sinten jenenganipun Dharma Kusuma tambu marang isun ngenalaken ya pepati sing kahyangan langgeng sempurna Bapati ya Gusti Prabu Wisnu Dharma Wisnu Pati jenengan isun. Isun akli nuju me Resi Sri Pamegak. Mama Rismi Medwi PPD Curug Dewenge. Kang Ego Mama Aji Jasin Bestar Suara FM. Kali pun Rama guru kapturan Dharma ku cuma tak terima masih ngaku guru ning mama ya bating guru lara gering gak boleh nilik-nilik ya acan Dharma ku cuma bagaikan kacang melupakan kulitnya padahal wong pendawa bisa ada semono kusing mama kayak tukang suling mundang guru we belentungnya boy Mama nis gede Mama nis kange gong minang asing suruh sederenge kula senggera magancang kula prios ambak dak
bagi beryogian nabak aturi kewadaratan. Ayo mas, jelaskan mas, singkat padat, mudah dimengerti, jangan banyak basa-basi. Kabar esok suki kini koning alimaning ning gena-gena ya kabar. Pecik pasti ketitik, wong bener pasti ketengar. Bapak Tuhan yang alungul, bos bawang dewe. Tukang gong ya balik ning jawik. Tukang keduk ngali ning kersanya. Tukang sarung ketelu ngali ning jati suara. Isun pakamene deng-deng gedang walayan gobong pace belak-belakan terus terang enak rokok kena belenak rokok kena kiriman si baja diri mamai sikit sampun namun isun ngemban duta wirane duta kongkonan wirana wakil pengucap mengucapai Gusti Prabu Wisnu Dharma cara damai karena Gusti Prabu tujuannya kepengen ngayemaken jagat ampah aja sampai anak wong tawuran aja sampai genceng cewek gontok-gontokan karena pemerintah iki wis ngupai undang-undang. Cik pasti ketitik mama enugrah mama lura curup dewe tawuran no damai yes lan kira-kira masyarakat subur makmur gemaripa repeh loh jinawi kartara harja ora kenang penyakit ora kenang bencana, ora kenang musibah. Anane wangsit kang tuniba. Kudu kedudukan jimat layang kalima saja, lan kudu dipangawulai ning semar sepanak putu. Wong bener pasti ketenger, wong salah sih pasti sih. Wong menggawe anak yang beli kanggo, anak kanggo beli tiang. Semar lawas ngawula ning pendawa. Langka enake, langka seneng, sengsara bae. Oli sedina entok sedina, oli sewulan ya pragat sewulan. Dina kinjam kini semar sepanak putu ngali ngawula, lan jimat layang kalima sada, seraken ngisun tegawa ning kahyangan langgeng sembuh. Mama raksa bumi curug mama iti sampun ngalamu beli diulungaken aja takun dosa jadi ajang perang nama gara marga Dharma serahkan bayi Dharma bakal diserahkan kone bakal dikuk bakal dibunyuh ini bener isjet oit paeh bakal tinggi pasrah mau pripun naraga Indrawati bini borong rayi Prabu Kenanga rayi Arjuna mangsa bodho raka mamayani naraka kowe kading rayi Bima Sena mangsa bodho Dharma Kusuma kakakku pasrah jamu selayang kali masada sampun malik kagungan kula kang dipiara negara ngamarta din suhu ninggi pasah jiwa kula den piara inggi pasah dipasrakna inggi gampang tembak
Eling dening Dharma Kusuma Raja sabar kliwat sabar. Mamai genok bendara curug sing dewek ikling dewek. Bapak tone alul bos bawang. Ya maklum negara ngamartan iki mboten wonten pahlawan. Mboten wonten benteng. Yen wonten pahlawane wonten bentenge tentu wonten masalah saged tanggung jawab. Ya sakala anak pahlawan ya wong wadon, duduk wong lanang. Yang bakal wong wadon oh bisane gak ngetokna banyu mata. Wong becik masik titik. Wong bener Gatot Kaca. Yen ngarep gawe ribut ning negara Ngamarta, pamrih lawan Jimatra yang Kalimasada Gatot Kaca adepane. Yen Gatot Kaca burung pentas kembung sakilang pecah dari tunggal gulu sempal bau kiwek lawan bau tangan Jimatra yang Kalimasada dibakal tak ulungna. Nah, kudu kaya kono aja beneng, Bang. Gatot Kaca. Yen perangnya kalah, tak sepak ndase. Mumani gak karo anak, Bang. Gatot Kaca. Semenir ora gini ngadepi awakku. Ngaduil musuh sedang tenaga. Awas Mas, awas Mas. Mbak wayang Gatot Kaca mah wayang wanian ngono, Mas. Jare wong curug bakal wayang Gatot Kaca ku wayang menangan. Bakal perang bilo kalah. Karena duwe otot kawat balung mesi ulu dom kulit wajah. Keringetnya pulut untungnya setenis ini Mas. Apa mending panggungnya ninci kedung wayang Gatot Kaca kalah akan tepes pada munggading panggung boleh ngomongnya ah itu genting pak ya kang jalan masa wayang Gatot Kaca kalah yang rokok samsunya dong bos kalah gak menang manyu. Gatot Kaca matening jawa bakal tertinggal mes sambatan mati. Sebab ke sekolah Gusti Prabu loh anoman hinggi kula anoman bagia setak gane kula tambi Gusti mabunden kula pini kula kumalancang tujuannya anoman takkan ngamarat kula nin perintah datang Dewa Kesimpar sing kahyangan Saparga. Dewa Kesimpar kaya-kaya isun lawas jadi Dewa Kamanusan nembeng rumu arang Dewa Kesimpar tujuannya gula dikenggen nyambut kagungan Jimat Layang Kalimasada maksud diharapkan gua apa tujuannya Dewa Kesimpar kepengen ngayemakan jagat ampah kepengen gawe subur lawan makmur supan tenang boten-boten bencana wontene wangsit kada kedodokan Jimat Layang Kalimasada. Sing pamrih ning Jimat Layang Kalimasada dudu Wisnu Dharma bae, Dewa Kesimpar iku sami. Anoman, sing duwe perlu iki sing duwe kepentingan apa sira apa Dewa Kesimpar? Ya Dewa Kesimpar. Kenang apa sira sing tak amene? Dewa Kesimpar sing kok tak amene. Pun main kongkon-kongkonan mbak kenal dulu sekalian isun pengen uruh sepira detik pengadege singaran Dewa Kesimpar ngin makatan ingin mangga amit kondur ulah bikin batur kalian Dewa Kesimpar pangapun tenggusti
tukang gong riket esuk mangkat tapi tekannya kari. Iya, bagian tekan kena nong pira gayaki. Ana sing buru-buru black dos mogok motor. Iya, ya salah udah waktu sih ki. Ya sangka nih bakal mangkat wa jawan. Ya kok jam pira mangkat pada ngenteni. Ya, ya yang lawan mbak. Ayo dilawan, re. Yang mangkat jam 11. Pripun narakaing duwara watu. Rayi Prabu, panjenengan mindelateng riki Rayi Arjuna mangga dipuntingali poponakan kula Benteng Amarta kang lagen ngadepi musuh. Dia bala ngadepi Benteng Amarta maju kang barak musuh aku sembelah sembelah limpia deh lemah buru berada. Berputingin sapa